Kangsir. Ka anget deneng, Irul es putianto. Puluh puluh. Wes bejamu. Anakku. Hungi iki. Jatuh. Toh wes ora bisa dirungu. Ngentire gang ser ngura lagu bedamen merucut soko pangimpen. Ing petenge kebonan ora luweh mung bisa ditemu akeh swara kemrisi e walang kayu utawa kucing-kucing playon oyak-oyakan ngumbar sawujud nafsu murahan share we ora ana anakku saiki wis diganti karo suarne radio lan televisi Hai saben wektu njereng warta kamu lan ilange raso kamanongsan puluh-puluh wes bejamu anakku Ngendiri gangsir wes ora bisa dirungu saik Lu becik engel mapan turu sopo ngerti impen-impen endah melati teka lan ngrenggani Akhire awa e dhewe bisa bisongon cei, Werdine jaman sengsanya tane. Kapetik saking penyebar semangat, Tahun setunggalewu sengangatus sengang doso setunggal. Anis hangra cek gegurit, engkang asasule prenjak pencokan ngarep omahku Perenjak pencokan ngarep omahku ipo senenge lelungan nyawang langit, gilar-gilar, metok serenge-enge esok, ati bingar. Ipo endahe uripmu nacan dudu tawa umure, nanging Mi sadawane laku. Ngukir cerita endah ngelam-ngelami. Nembang dino seso kebak pangarep-arep. njeng ngarep omahku tak krungu esuk iki swarane lesu mergo saiki omahmu dudu alam nanging kurungan Pakun jaran semu. Ah, perenjak, ocehmu, metoki dong cerita uripku sengdak simpen, tipet primpen, arepen ora ana wong kang krungu merga jasad iki mung bantal turu kang goce hawane sang jalu. sa ngarep omahku pengen dak rusak kurunganmu kareben Bisa mabur ngulandara maburo maburo bareng karo tangis sing jiwaku Jogja siji no loro 0 siji telu